Kok kompak men to kan? Rindu siapa? Rindu bojoku dhewe. Ha. Rindu bojone wong kan anu bahaya. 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 Ora ya, Mas. Bahaya. Kita ngomongin Mbak Roro lho. Rindu bojone Ipan. Wah, lah sate pinggir iki. Bojone Ipan saiki sing ngene. Heeh. Ora apa-apa, Mas Ivan biasanya rindu bojone wong ayan. Lah, dalah. Benih studio VC Mbeliane opo. Wah, mak TV-ne dipateni ya. Mbak Roro, hati-hati. Konangan iki. Oke, Roro, siapkan ya nanti di rumah. Loh, Mas Bisma iya. Mas Bisma yo. Iya, masalahnya. Ayo. Heeh, masalah iya. Selamat untuk Mas Bisma. Mas Bisma tok. Sapa nih? Mas Haris arep Pak Kamret saman.